iki wong desa muji di kali iki iki ketahuan iki iki muji di kali itu wah tuh ya wah jancute keliku tuh jancute keli jancute keliku go hilang ah bener kan hilang jancute ya neng lereng-lereng iki lho belokan iki lerenge sono boneke yo nah iki sing kelangan jancut iki sing kelangan jancut iki.